Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sami sehat nggih Pak, Bu? Alhamdulillah, muga-muga mari nanggap ludruk Budi Wijaya, masyarakat sepat diparingi barokah karo Gusti Allah. Muga-muga kabeh diparingi panjang umur. Muga-muga rezekine melimpah ruah. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku seneng bengi iki oleh tanggapan, ditanggap dulur sepat hajate syukuran. Aku engko disawer Pak Polo sak pirang-pirang, meneh esuk kenek tak gawe mbayar kreditan. Pancene utangku sak budget. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah tujuan kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah hak milik kita, Indonesia merdeka. Berkibarlah benderaku, lambang suci gagah perwira. Di seluruh pantai Indonesia, kau tetap pujaan bangsa. Siapa berani menurunkan kau, serentak rakyatmu membela. Sang merah putih, sang perwira, berkibarlah selama-lamanya. Enak erek. Tuku kawat kok cuma telu, cewek sepat. Kok ero sih rek? Ayu-ayu. Lemu-lemu ayu-ayu kok. Sedekah desa ambek Agustusan. Sedekah desa dolur saka tembung sedekah, gak ana batal karame mung kowe gak ana batal karame dolur mung kowe agama. Cuma ojo lali Pak, ayo kirim doa.
babat desa supaya dosane di ngapura sing senajan kula dhewe Pak Bu ya melok-melok ndongakno muga-muga masyarakat sepat kabeh uripe ade-ade padha rungokno nek sampean jek sekolah dik aja sembrono tuture wong tuwa dik padha dirungokno supaya sampeyan besok dadi wong sing mulya senajan pemuda-pemudi ya semono uga nek bergaul karo kanca dik aja syukur kanca sebab kanca ngono dik ana sing nguntungno tapi uga akeh kanca sing ngrugekno contone wis akeh buktine wis ana arek apik-apik terpengaruh kanca dijak bisnis narkoba larangane negara buktine saiki mlebu penjara mula sing tak jaluk dik ndang padha tobat anggur sekolah sing pinter manuta wong tuwa sebab generasi muda mono harapan nusolan bangsa sampean kabeh iki besok sing bakal nata negara Bapak Ibu muga-muga mirengno nek putrane bergaul Pak Bu tetep awasono sing dikuwatirno dulur nek terpengaruh kanca nek sampe mlebu penjara sing susah ya wong tuwa Allahumma sholli ala Muhammad. Matur nuwun Pak Bu, kula sampeyan tanggap saged kula namung ndongaaken sampeyan kabeh muga-muga penggemar Budi Wijaya yang dari Lamongan, dari Gresik, dari Balong Panggang, dari Mojokerto kabeh diparingi sehat wal afiat. Muga-muga kabeh diparingi panjang umur, muga-muga kabeh diparingi sugih karo Gusti Allah. Allahumma carane piye Pak Bu mumpung isih urip ayo bareng-bareng Pak Polo, bareng-bareng Pak Lurah, bareng-bareng Budi Wijaya tobat kepada Allah. Budi Wijaya bukan yang lain
padha ilingo mringet tuntunan perintahe agama najan abot kaya ngopo aja wegah padha lakonana ilingo uripno donya iku ngono mung cuma sedelo Pak Kyai padha crita no akhirat selami-lamiyo aja numpuk-numpuk dosa lailing ngono siksane neraka ibadah istighfar dimensiro bisa di ngapura jolali ayo dong ngaji iku besok kanggo sanumati monggo padha tobat dimen slamet donya lan akhirat Allahumma amin alhamdulillah tawanggapan bendino Pak ngapunten suarane nekak-nekakno wong pirang-pirang ulan sampai ulan 11 gak prai belas niki lho alhamdulillah assalamualaikum oh ya Allah Gusti arek gendeng iki ngaget-ngageti wong ae masalah rek gak selamat malam ta yo apa assalamualaikum wah kowe assalamualaikum kok kebiok gupi kancane kok gupi niku wong pinter boyo aja sing kene lah kon gugup to aku ki gugup ya gugup kancane iso diowo ngene raine nek kene kedhuwuren ora nisor titik kurang isor kan nisor baleni kon teko kono baleni maneh ya ngomong Mas Kentut kurang mengisor ngono lho halo assalamualaikum jare kurang mengisor nek iki ya kemenisor entut lho apa ilang sitok lho Bek mau gawa bek lho ilang to mang loro kok karek sitok golekno sik ta saya tak gelakne bek sampean miringi saya apa bek lah apa mbok takokno bebekmu lho lah iki apa karek sitok cetalake strong lho jangkep loro wis balik balik dekek gletak-gletek ya gak gletak-gletek ngono tut kon niku teko cakut hah wis bengi cakut teko le asline aku iki mah gak kepengin teko tapi aku yo kangen ambek dulur-dulur sepat ake tamu kangen ya, dulur sepat meriah kaya ngene salamo lho iya dulur sepat meriah luar biasa mangan kupat nang pinggir kali terus warga sepat akeh rezeki Allahumma amin tuku kawat digawe tali cakep muga-muga dulur sepat kabeh iso lunga kaji amin apa umah amin masalah mangan apa berkat tiba nang sumur terus warga sepat panjang umur Allahumma amin ya Allah Gusti pangeran mangan berkat ngombene es nanas terus warga sepat nang utang lang cepet lunas Allahumma amin alhamdulillah mangan berkat nang pinggir dalan tut terus tanggapan nang ngene sepat
Muga-muga pola sokir munggah nyawer dagelan. Nanti pola boleh kebacut. Oh, Kir sokir sik sore wis mulih. kon niku dagelan bayaramu akeh. Ha. Aja arep-arep saweran. Aku gak arep-arep. Nek upama kon disawer, Alhamdulillah nek gak disawer, kebawacut. Sokir wis mulih sokir. Mulih Kir. Hah? Endi? Kir, halo. piye kabare, Bro? Sehat. Muga-muga sokir sehat selalu. Amin Allahumma. Amin. Panjang umure. Amin Allahumma. Amin. Kabeh mati sokir urip dhewe. Allahumma. Hah? Kok gelane apene urip sampai kiamat ta? Lah ya apa panjang umur kabeh mati sokir urip dhewe. Salahe gak nyawer. Wantau minggat tau kok lu. Sukir ambek aku ki CS kentel, Tut. Mosok. Lah jamane biyen ndi kene kok? Endi? Ndi ku? Jelak. Hah? Klobok. Gak rong kene klobok jelak. Kir. Hai. Sehat ta, Kir? Nawa men Kir. Lho. Sehat alhamdulillah, Kir. Tak dongakno tahun ngarep nanggap mana ya? Nek gak nanggap awas kon ditangkap di demo ambek wargamu kon Kir. Soale apa Tut? Iya. Desa nek gak gelem nanggap lodruk di demo Tut. Contone kaya nang kota-kota. Contone kaya nang kota. Gak tau nanggap lodruk. Gak tau nanggap lodruk di demo. Wih. Kantor bupati diobong, kantor polsek diobong. Dirusak. Sokir nek gak gelem nanggap lodruk tahun ngarep lho, omahe obongen. Guyon lho, guyon. Guyon. Engko sakno tenanan. Sakala temenan Pak Sukir. I love you. Luar biasa. Sepat hari ini. Kok iso desa sepat iku ya apa kaya iwa sepat rek. Yo, iku jenenge desa sing gawe wong tuwek-tuwek biyen. Oh, wong tuwek-tuwek biyen. Sing jenengno wong tuwek-tuwek biyen. Iki lato-lato gak iso munggah iki. Wis babat ta to, wis jano. Ngene iki aku nang kene kuwi eling 3 tahun yang lalu, Lut. Iku Tut. Kon tau no kene? Lho, ya apa? Aku tahu bermadu kasih nang kene. Mek kurang sithik aku dadi wong kene rabi arek kene, Tut. Lho gak sida sih, Tet. Ya gak sido kok. Tet apa sih? Sampai keliru Tet aku. Sorry. Kon tahu cinta-cintaan ambek arek kene. Aku cinta-cintaan ambek arek kene. Aku pacaran ambek arek kene 3 tahun, Tut. Temenan. Iya. Sopo? Bella. Loh, aku pacaran ambek Bella 3 tahun. ya kok gak mbok rabi lho. Lho putus gara-gara aku konangan selingkuh. Putus gara-gara aku konangan selingkuh. Kon selingkuh mbek sapa? Ambek Mani. Lambemu kon niku. Ambek Mani yang ngono aku wis kadung cinta dirusoni ambek arek wedok liyane. Soale kon ganteng. Duitmu akeh. Dirusui ambek arek wedok liyane. Arek wedok liyane. Sapa to? Yuni. Aku dirusoni ambek Yuni. Lah kok gak mbok rabi sih to? Ambek Yuni karepku tak rabi, Tut. Iya. Bapakne gak ngerestui anggek tamu. Gak setuju. Gak setuju gara-gara aku wong gak duwe. Akhirnya aku ditolong ambek liyane. Ambek arek wedok liyane. Ditolong sapa? ambek Vina. Kok Rovina barang kono. Lha ya apa? Vina wis kadung cinta ambek aku ya, Tut. Tapi aku gak cinta ambek Vina. Aku cinta ambek liyane. Cinta sapa kon? Saskia. Tau diguyu wong-wong lho to. Aja diguyu aku isin omong. Apa? Wong kon niku anjene sing kok omong nang wedokan ae. Lah aku ya apa wis kadung cinta mbek Saskia. Gak karu-karuan. Aku putus mana Tut gara-gara konangan WA-WAan. Konangan WA-WAan. Putus. Lah terus oleh ganti. Ganti sapa? Legima. Legima. Nondi kon, Ma? Legima. Kamu di mana sayang? Nanti Legima mang. Nang kedul. Legima ben iku ayu cantik ginu-ginu. Sajoke putus sampe aku semburat. Terus
Mas yo ambek Legima yo ngono. Legima gak iso nrimo keadaanku, Tut. Mosok to? Aku sedih. Akhirnya aku wis piye maneh aku bercinta dengan yang lain. Legimah gak menerima. Gak iso nrimo keadaanku. Kon ganti wedokan. Ganti wedokan. Sopo? Bebet. Bebet barang. Bebet yo ngono nanti bebet mangrek. Bet. Nani? Bebet. Lah. Wong kok kenalane sakmono akeh. Wah, aku ancene iku suwe nang kene, Tut, kon tak kandhani. Kok gak mbok rabi? Gak terapi. Aku gak oleh bebekku ambek bebet. Lho, duwe bebek no kene? Duwe bebek. Sopo bebekmu? Rukiati. Nang guri kudu wong-wong ngulek. Aku teko ngene, "Bek, sampeyan iku lapo megol-megol gawe sambel." Ngawe nek gawe sambel. Duwe bebek Rukiati bareng. Piye bebek Rukiati gawe sambel, Bek? Masalah sambele tak pangan pelek-pelek. Iku sambel tak balsem, Bek. Sok panas. Pedes. Mari ngono ya ngono. Aku mari mangan, ana wong wedok teko Tut nggawa teh anget. Oh, teh anget. Teh anget aku pangleng, awake masalah tambah cantik. Tibake sapa to? Bebekku yoan. Bebekmu? Iya. Bebekmu liyane? Liyane. Sapa to? Bek Ulfa. To, mantok kok becik. Kon niku ya Allah Gusti. Iya, Bek Ulfa iki gawene aku teh anget. Suwun lho, Bek. Cek akeh keluargamu nek kene to. Kene iki keluarga besar. Masalah kok gak sido rabi nek kene. Gak sido mangkane iku. Bar aku mari mangan, ngombe teh, aku longgo Tut. Heeh. Ditokno ambek misananku digaweno kopi. Digaweno kopi. Digaweno kopi ambek misananku Tut. Duwe misanan nek kene. Lho iya. Sapa? Suwati. Minggat to. Moh, aku kepengin kepethuk Suwati kawangan. Pirang-pirang tahun gak kepethuk Suwati yo. Aku yo. Ya, nanti Suwati. Tei. Padha kabeh aku. Aku saiki ganteng yo. Dadi dagelan gendeng ngene. Loh, aja ngono, Tut. Aku biyen pas jamane apa aku manglak mampir Jawaku nang ngene Mani. Aku kebengen. Aku digerebek ambek wong-wong, Tut. Mampir ngene sapa? Mampir ngene bebet barang, Mang. Mampir Mani nang bebet, nang Legima. Kebengen. Aku kan wis merindu kasih ambek Legima. Digerebek sapa? Digerebek ambek wong kene kan digawe nang bayar RT. Kebengen kok. Kebengen. Untung aku duwe dulur linmas nang kene, keamanan nang kene. Duwe hansip dulur. Duwe hansip. Sapa to? Sukir. Sukir iku padheku, Bek. Mari ngono, Sukir gak kuat. Akhirnya ditolong pakdeku keamanan sing paling gede dhewe. Ditolong pakdemu? Pakdeku sing gede. Sing dadi keamanan? Keamanan. Sapa to? Tawi. Kanjok Tawi bareng to. Apa sampean guyu kemekel iku? Wong aku nulis ya. Guyu yo babat to. Gak apa-apa ya. Berarti seneng. Wong kene awakmu dagelan. Cuma aku to nuwun sewu. Nek kon sing kok omong ngono kok wedokan. Iya, tapi aku ya ana sing aku ya kuwangen ambek liyane mang sing bagian paduan suara. Sing paduan suara? Ana salah satu pacarku biyen yo mantanku iku. Sing nyanyi sore mau. Sapa to? Tuti. Tuti. Tut. Kok apa sebabnya kok jenenge Tuti? Untune metu titik. Lambimu kon. Halah, aku kuwangen nang kene iku. Lho. Iki. Lho. Iki. Oh, iki. Pedete sapa ucul iki? Pedete sapa, Cul? Ya Bapak. Lapo kon kok ngoncok golek Wanto? Aku rene Aku gak ada utang lho. Kon tak golek nang omah dibang nang rene kon. Lho tanggapan goblok. Nang omah lapo golek aku kon. Oh iya ya. Lho iya. Heh. Aku rene tak balas dendam. Balas dendam. Iya. Kon masalah apa to? Sedut.
Saulan ponjol gak pedhok tak pikir awake wis wungkul. Gimana? Pacet gepeng. Ya bapak, kenapa kan? Aku ini mangkel ambek kon. Mangkel apa? Gak terima aku. Kok terima ya gelut. Mayak. Masalah opo, Peng? Perkara kalah bedekan ini. Lho, Sing kalah sapa? Aku. Iya. Kalah ya wis yo kalah kok. Duh, isin aku. Ya berarti pinter wanto mbek awakmu. Kak. Ya gak iso. Kate balas dendam kok. Iya, Rek. Ya sembuh sak Aku karepmu. rene balas dendam. kon balas dendam. Iya. Ya balas. Ayo dibaleni bedekan ini. Ya sakarepmu wis. Bedekan kok gak ono totoane ya gak semangat. Tak semangat. Iya ya. Totoan duit. Ojo dosa. Oh dosa. Dosa. Totoan bojo. Bojo siapa? Kon gurung. Bojomu. Kok tak ndek bojo ngono. Adem. Wis. Totone gendong ae. Oh, gedong. Iya, gendong ae apa? Gendongan. Teko ndi? Teko Surabaya nang Jombang. Bongko kon. Ya teko kene kono ae, Rek. Anteng. Bedekano, wanto. Sapa sing kalah gendong? Tak Sing kalah. seksenane. Oke, Yo. Oke. Ayo. tak bedhek sik. Oke. Ngono. Rono. Cilik ireng keringetan. Apa? Cilik ireng keringetan. Apa itu? Tengu. Tenguluntung. Bedekan sing temen atau Apa itu? Apa? Apa? Cilik ireng keringetan iku apa? Ya bedhek sik. Pop es. Pop es untung. Lah apa pop es? semut-semut. Lah apa semut? Semut berlarian. Salah. Kon iso nyalahno. Iso bener no. Cilik ireng keringetan apa? Semut push up. Hahaha. Ayo, gendong to. Gendongan to. Gendongan teko kono lho to. Kon iku aja nakalan to. Ya. No. Ya. Bener. Asik. Ya. Peok. Ngono bener. Blok. Pisan gas. Bisa ngasih. Yo. Ijo ombo tengah tul putih. Apa iku to? Ijo ombo tengah tul putih. Apa to? Godhong ana ontonge. Lah apa kodong ontong iki salah. Pencet. Lah apa pencet dipangan enak kok. Getuk. Ketuk untung lah. Pencet. Tuh. Pencet. Yo. Apa? Pencet. Tuh. Wes kon iso nyalahno. Bisa bener no. Ombo ijo Tul putih. Tul putih. tengah tul putih. Pak Kaji mulai sembayang nang tengah lapangan. Kon kalah. Wak kaji no tengah lapangan. Iya. Gendong mana? Gendong. Iya. Nah. Panto anake wong mbok ploro ngono to. Kaya cempe bungok-bungok mboke. Ayo. Blas itu. Bubluk. Badai gak temenan blas. Konek pinter bedekan tak bedheki sitok. Tenang ae. Wis meguru wisan. Tak bedheki. Nek iso tak gendong teko kene mudhun kene, tak gendong teko kene mudhun kene. Ya. Apa? Ayo. Apa? Ini bis. Salah. Tutku. Untuk Kewanto. Salah, tidak benar. Apa? Pencet. Salah.
Ah, Pencet. salah. Anjir. Wes kapok. Kapok. Mosok bedekan. Iku ngono. Apa? Wong gua tegesane rokok nang banyu. Gendong. Iya. Yo, gendong. Ya, terus. Ngono kok. Dibujuki wong tuwek-tuwek rek. Rasain lu ya. Rasane kon. Tak badai ganti. Badhe ana to. Pote-pote nang ndukur gunung. Pencet. Kakekmu pencet. Apa? Pote-pote nang ndukur gunung. Pencet. Kok pencet iki lho? Apa sih dah? Pote-pote nang ndukur gunung. Pencet. Iki lho pencet iki rupamu kaya pencet be. Katok yo katok ngono lho ngomong. Ya katok. Katok. Wakaji camping nang ndukur gunung. Abot. Rasain ya. Syukur. Ayo. Kapokmu kapan kon? Sumpah aku ora temen sumpah. Apa? Tolong. Tolong apa? Kula kan sinden dadi tolong-tolongku. Tolong. Dilagokno tolong. Tolong, Pak. Ada apa? Cuma sampean wong telu ki dadi harapanku, Pak. Terus Kula diajak arek 16 kate diperkosa, Pak. lho, Kula tolong. kata diperkosa arek 16. Kula pun lapor polisi dari jadi reken, Pak. Terus Mbok polisi di daerah kene iki. ya babah, wong diperkosa wong wong badokan ngono. Wae nama tamu ah. Hei. Sampean diperkosa. Aku sampe modot-modot iki lho, Le. Iki mau susune hotel. Oh iya lali situ kata. Perasaku tak apa tibake susu. Aku laporan do Pak polisi. Misalnya sampe dadi polisi ya wong telu. Selamat mamel, Pak. Malam. Lah ya malam kudanan mamel, Cuk. Selamat malam, Pak. Loh, aku wedok. Loh. Karo bapak polisi ku lho. Sing duwe masalah sing diperkosa aku apa peno kok lancang? Iya nang Pak polisi ku lho selamat malam, Pak. Iya. Iya mek wong melek ro malam apa awan. Lancang peno, mek wong katarak. Karep mbok Oh matamu. Ono apa sing kena? Iki aku perkara mempertahankan kesucian, Pak. Aku mlebu desa kene belang diperkosa arek 16 bayangno. Arek telu ae pedes. Arek 16 apa gak memble aku, Pak. Lah tibake wis diperkosa. Jek entuk separo, Pak. Tapi wis. Aku lapor polisi. Gak terima aku. Pak, selamat malam. Saya Mami Okta, Pak, mau tanggapan nduk sepat. Diperkosa wong 16. Polisine jawab. Ya apa? Wong 16 iku wong kabeh ta. Lah mosok aku iki setan. Model kaya setan. Diperkosa wong diperkosa wong 16, wong 21, wong 21. Keno. Iya. Enak. Congok arek iki. Apa? Gak apa-apa pisan-pisan. Gak apa-apa matamu ah. Mulai aku jemek goblok. Iki sik perawan iki ngono. Aku perawan, aku mari program penyempitan. Penyempitan apa? Penyempitan lahan. Aku lah wis tuwek sele, Cak, sampe lak saumuran ambek aku. Aku lah tuwek, aku mari tarik benang, raiku iki lho. Raiku. Tarik benang. Tarik benang. Benang apa? Benang bol. Gepeng. Iki lho ngupui, Pak. Kon sesuk tak idone lho kon. Lah,
Maksudnya tarik benang iku mungkin lho, mungkin operasi. Operasi. Oh. Kulit sing kendor. Ha, sampe iki lak rada kendor ya. Heeh. Ditarik. Lah. Lah. Layak kok tambah ayu. Ayu, saiki tak permak 2 kali. Sing pertama kegeten arike. Sing pertama, Cangkemku nduk kene are. saking bantere. Saking bantere. Doktere gugup iku paling. Gak polane gugup, doktere kebimbang aku are, Pak. Mosok. Ya tak. Cetak. Iki tarik benang gak sampeyan kaya layangan sawangan ah. Mosok kaya layangan wong iki. Lupute aku digendak dokter, Pak. Aku digendak seniman. Aku kok krungu jere mari operasi. Sampun. Loh, sampean kok rume aku operasi? Krungu. Operasi nang ndi? Hong Kong. Sido ta iku. Loh, sido Pak, wong aku iki kok pelias terkenal kok. Kok pelias? Apa lho? Perias. Lho aku ngomong apa? Pelias. Cangkemmu ngono lho. Kok niku sing ngomong. Aku operasi nduk nggone Cakuca Bangkok. Apa? Endi? Cakuca Bangkok. Endi ku? Kon gak kira ro nang luar negeri. Oh, Ngerti Musa Malaya kok. Hong Kong. Begitu operasi, Aku dikei kocok gede. Jari dokter Pung Sin Ha. Ya, ya. apa iku? Basa Thailand. Artinya apa? Mami Okta, sudah saya operasi. Silakan lihat di cermin. Wedok wis iki Wis. wedok. Sing maune raiku tembem irungku pesek bangir. Iya. Terus. Pokoknya semok. Susuku cilik tadi gede. Iya. Terus mari ngono, Endi supalan? Ocap-ocap, hotai jane kon. Lah, Sing bokongku cilik tadi gede, Cak. Sing ono manuk dekuku iku mau tak buak. berarti wis wedok ya. Wedok. Siok. Dokter pesen, Cak. Heeh. Cima menahai, bener mohon menahai. Apa iku? Setelah saya operasi jangan kena air. Oh. Tatanan bojoku nyusul aku nang bandara Juanda mulai. Ya. Numpak sepeda motor. terus. Kudanan. Ya. Terik koyok jalu, polean. Berarti ku terik mana? Aku tahu kelangan duwe gendaan koyok kon jenenge Ardi. Damar apa lelen? Sing enak iku lho Pak Amrit dikendangi Pak. Damar. Damar apa lelen? Buyar apa gawe? Ati kadung ambyar. Kowe dolek yang lain. Gendaanmu nang kene sapa? Hah? Gendaanmu nang kene sapa? Ya iku mang Sapa? Bella. Ayo ndi ambek aku. Ya ayo Bella. Bela opo kelek ireng sikile jeber. Damar apa kunci? Buyar opo baleni. Ati kadung ambyar. Enak rabi banci. Padha koplake. Enak gak metengan. Gak apa-apa toh. Padha gendenge tibake kok. Lah apa? Rek. Aja guyon akeh-akeh. Lah, Guyon iku nek akeh-akeh suwe-suwe Konco tukaran. pringsilan kon. prisan. Kok pringsilan sih? Loh, sapa iki? Loh, Sayang, aduh. Aduh sayang. Peng. Sapa iki? Sapa iki? Karo dah. Sapa? Sayangku rek. Berarti pacarmu? Iya sih. Peng. Kon iku gak nyebut. Pacarmu lemu kon koyo beteng. Lho, Peng, endi dasmu, Peng? Kemana? Endi? Itu. kuwi rek. Weh, mari. Lo. Sapa iki? Pacarku. Kon iku goblok. Apa sih? Pacar sak gendruwo gayam ini kok rabi. Ibaratnya beteng ketemu tahu. Ah, ya apa sih? Apa kon? Iranya. Lha apa? Aku yang kendan. Siapa? Man. Mas. Mas. Ora sudi. Eh, Gak apa-apa kok gak sudi aku ngondol. sayang.
Aku ikut goleki sampean ket mau. Tak goleki rono rene jebule kok karo penyakitnya beras. Iya sayang, aku tidak main sama ketek-ketek ini loh. Zaman wis kaya ngene. Wong tuwek dilokno kethek. Ambakan sih ora sumbut ambek ayune. Ayune kaya bintang film. Lapo kok gendaan karo sapideng iki? Ya bapak, berapa kan? Gak nyep. Sayang. Iya sayangku. Bapakmu kuli bangunan ya? Kamu kok tahu? Ya tahu, wajahmu kan seperti cetok. Sayang. Iya sayang. Sayang. Heeh. Bapakmu tukang bakso ya? Kok tahu? Kita duwe pentol. Sayang. Apa? Ibumu jualan sayur ya? Kamu kok tahu? Ya baik. Sayang. Bapakmu belandai sapi ya? Kok tahu? Rupamu kayak teletok. Cuk. Sayang, Iya sayangku. tak goleki. Ngene lho. Ayo pomong bojoku iki gak nduk omah. Pomong bojoku gak nduk omah. Ayo ditutukno wingi sing gak sida kuwi lho, sayang. Siapa ini? Iya. Oh iya sayang. Kon kasih dol apa? Kon kasih dol apa kon? Kon kasih dol apa kon? Heh? Ampun om. Tom apa? Iki dijelasno. Apa sih? Mek jarene yai, jarene wong pinter, mek ana wong zina, 40 kanan, 40 kiri, 40 ngarep, 40 uri. Apes kabeh tanggoe. Kasih dol apa kon? Kasih tahu apa sih? Kon jane kurang ajar kon. Ayo. Yang. Eh, Wong loro iki kate zina. Apa iki? Apa iku? apa? Nduk. Pak, Aku lo gak zina, aku selingkuh kok. ya iya. Selingkuh itu kan indah. Selingkuh kan enak. Wong padha-padha geleme. Sing wedok ya ana pariane. Apa variane? Apa? Jam 4:30. Cakep. Tapi Sing lanang jepat, sing wedok mengo. Ya gak apa-apa sih. Ana parian maneh. Lumajang Mojokerto. Cakep. cakep. Balik. Ya. Lumajang Mojokerto. Cakep. Apa? Sing wedok sawajan jejeli boto. Ya gak apa-apa sih wong cinta kok. Ya sayang ya. Sementingan sayang. Sepenting kita sama-sama cinta. Kok ya? Tutukno. Iya sih. Ngene lho sayang ya. Iya sayang, gimana? Kan wingi gak sidone perkara enek Pak Hansip liwat Sayang. ngarep omah. Kerasip. Nah, engko liwat iringane omah sebelah omah. Ya. Kang. Gang omah ya. Iku wis tak pasang lampu. Oh, gak Liwat betul. buriae. Gak ora aman. Aman ya. Aman. Tapi tak kei kode. Apa kodenya? Sampean muni yo, "Tir." Aku jawab, "Dur." Iku aman. Berarti bojoku gak ndok omah. Ora muni. Til. Aku muni, "Dur." Berarti aman. Aman. Oke. Lek sampean muni, "Tir." Aku gak jawab. Berarti gak aman. Lah sampe gak jawab, gak aman berarti. Gak aman. Terus siji sayang. Apa, Sayang, sayang? ojo diblongsong to sayang. Aku gak Apa nih diblongsong? Apa nih? Ngadak. Duh, nambahno temen arek iki meneh sok. Apa musik kok blongsong? Kopengku mau selingkuh. Wong wekmu cilik sak bekakase bedes kok blongsong. Lodok goblok. Lah kor. Kor. Kon tuku sing es, iku cilik. L rodok lumayan. Asal. XL gede. XL kon lapo tuku sing SL gemblong ngiraimu ah. Sing diblongsong iku lho apane? Gak dek iki kan tak peseni jambu. Oh, jambu. Tak peseni jambu. Jambu Lah, kok monyet. Iya, jambu monyet kadek jek blongsongan aku kan gak seneng. Ya gak apa-apa ya saya gak usah duduk naik. Lo tambah tak pepet no. Apa apa kor? Kater apa? Apa kor? Kater apa? Hansi minta bantuan ana kiri gantet. Pak RT. Kampung iki gak amane ana wong mesum ngene Pak RT. Kita gak mesum, kita sama-sama cinta kok mesum. Iya, kok. Yo sayang yo, Betul, wis gak betul. usah kadek direken, dijajal sayang. Iya sayang ya. Jajal. Cepat ya. Heeh. Til. Dur.
Mana. Tir tir. Tur. Ya. Apa kuno tirdur iku kuno. Lah apa? Lodruk-lodruk biyen ku gawe tirdur. Yang modern sama Mas Wanto ya Mas ya. Seperti orkes Mahesa Gope Geri. Apa? Mantap. Itu kan Mas Gary. Iya. Kita sendiri. Kita kan beda. Sayang, lagi. Coba sayang. Tir tir. Tur. Ya. Aku malah ya sayang tanteni Ndok Oma ya. Ya, sayang, ya, Aku sayang. pulang ya, aku pulang. Hati-hati ya sayang. Dijajal sayang. Coba. Tir. Ya. Mana sayang? Tir. Ya. Tir. Wekmu ku sak pira? Sak pira kok? Kati ngetir. Arek kait mlebu mu ani aya leso tenan iku. Apa sih? Elengno Pak RT. Gepeng. Hah? Kon niku gak ketok matamu. Lah, Iku lak bojone Taji sih. Wis seru. Lah apa kon kowe mbok gendak iku lho. Kenapa mbok seneng kok? Tak elingno. Kon niku nek kakean dosa, Hah? besok kecemplung neraka kon. Ya bang anakku. Bong, Intipe neraka, Peng. kon disiksa. Rasain lho ya. Panas lah aja. Aduh. Disiksa kon Peng. Disiksa ya. Diobong api neraka. Ya bang ya. Bakal dilakukan be Gusti Allah. Anu. Kon gak ngerti para yai, para pinter ngomong. Ngomong apa? Rungono me ana pengajian. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Artinya. Oh lali aku tak WA kon. Lali aku. Wong biyen wis ana kata-katae. Iya. Aja nganti ngrusak pagerayu, mergo iku abot. Nek gak mati sandang pangane, ya mati awake, Pak. Aduh toh. Iya to, Batu. Panas toh ya. Panas. Ya wis gak apa-apa titik ae kok. Wah, gak ngurus kon kabeh. Aku tak nerusno lakonku. Monggo ngetur. Wah, wis. Nek kadung kena penyakit cinta sing kaya ngono iku. Dielingno sing ya apa gak kena. Rupane kaya tegesan. Kate ngetir inge. Angel. Dielingno sing ya apa lho gak kena. Lha apa, Cak? Ayo. Padahal yo isik cilik kaya ngono. Brondong inge iku. Lah iya kok sik kelakuan kaya ngono. Pencet. Orang guyu. Penggaweanmu apa sih? Amen. Berarti pinter nyanyi. Mbok pinter mbok gak iki. Wong amen iku kudu pinter nyanyi, cek oleh dhuwit akeh. Ya iso. Sik coba lagumu apa sih? Warunge dibuka. Bla. Jandro tadi cek nyanyi. Senggane kan enak, Cak. Warunge dibuka. Biak. Intil-intile kegeden. Mana tiba? Wah, Warunge dibuka. Itoto ilate. Ana mazana. Embu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Amen. Kudungan. Iki diapakne ya? Sugeng dalu Bu Lurah. Oh, Ibu Lurah mriki nggih. Sopo sing wah? Sapa? Aduh, Sapa? dudu aku. Wes, pantau okta menengo. Ji, aku jange
Jange amen rono. Gak sik. Kon niku nek amen niku pirang dina pisan mulih? 3 minggu. Aja ngono. Wayahe mulih. Mosok kon gak ngipi apa-apa nek turu nuk kono-kono iki. Gak ngipi apa-apa. Belas sih? Mosok gak ngipi. Ora. Wis aku gak ancur-ancur, Dik. Wis ringkese rembug kae. Bojomu saiki mlakune menggak-menggok. Gak menggok ketar bak motor. Goblok kon. Mikir aja. Gak ngerti paribasan. Aku sing ngejelasno. Kon ku tuwek-tuwek istilah menggak-menggok kan garo. Bojomu saiki WA-WA-an ambek brondong. Alah. Iku ngono bisnis ambut gawe. Pan Angel kadane. Tuwek. Wubluk. Bojomu saiki nek mlaku menggak. Wis digawe iku mang. Wis to? Terus terange, bojomu gelek telepon-teleponan karo gepeng. Sapa? Bojomu. Karo gepeng. Telepon-teleponan karo gepeng. Bojoku. Iya. Telepon karo gepeng. Iya. Ya babale. Gak ikut tok gak sepiro Oji. Bojomu gelek digonceng gepeng. Temen ta? Iya. Kamu tidak menjadi kompor. Apa sih? Temen? Babi kaya ngene kira. Ih, sing hati-hati ndek bojo dijaga. Bojomu saiki telepon-teleponan. Semean karo gepeng. Iya. ya ana pantese wong inge ku ayu. Duwe bojo kaya kerupuk kulit. Ya ndelek sing kenceng. Ya babi. Ngene lho, Ji. Wis ocape aja gegeran. Sing jelas bojomu gendak-gendakan karo gepeng. Gendan. Iya. Karo gepeng. Gepeng sak bercel ta no. Ayo. Kok ngalan aku gedhi. Lho, iki ora gak ketok to. Hati karo gepeng. Gendak-gendakan. Temen? Iya. Kok saksine ta? Allah. Aku luwe. Dut. Aku ndek bojo karek semayan nang wong liya. Oh, tak ketok gulune. Bener gak? Sing Mek jelas- sampean gak iso ngamuk. Bojomu kate dikeloni dituru wong. Ganti yo klambi dasteran kon. Bang! Sumbarano kewek. Gurung tekan nggone, Ji. Bengi iki gepeng kate nang omahmu nganggo kode tir-tur. Gepeng teko njaba iku muni tir, bojomu nuk njero iku jawab tur, gepeng mlebu, bojomu ditur. Lho ngene lak genah ya. Dadi bojoku jang ditur gepeng. Iya. Bang! 10. Bang! Oh! Eno Dik. Bak, petok. Bojomu iku lak bengi iki ape ditur gepeng. Kate ditur gepeng. Iya. Nyisya. Sembarano. Nyisya kena getih kok tambahan. Nyisya. Aduh panas sedaput iki. Bang, Ngamuk cak. kon sak pentil dadana. Katene ngetul bojoku kuat pira kon? Bang, oh. Petuk sapateni, bakal gede tanteni. Kacu. Ji, Aku ngejer bojoku jang ditur ya. Oh, Bek, awas kok, Bek. Sabar. Tengah gatak kan rupiah. kon iku yo ngono, ana wong emosi malah mbok goceki dengkule. Didugang kon. Karepku cek gak ngamuk. Cocotku kena ide. Lah iki engko nek gak ditututi awak dhewe,
Geger iki kok. Ayo. Ayo, Kak. Ayo. Pakune nrancap iki lho. Ngene iki lho, lek terus karo ngono modon, kecantol piye? Tak suwek. Yo bapak sing suwe jopo jeruk. Eh, Ji, Taji. Apa yu? Napa mulai, Ji? Apa yu? Napa mulai? Lapo mulai piye karepe iki lho. Sik tak mani. Lapo? Napa mulai? Lho lapo mulai wong omahe gale mulai. Lah wingi kan mari mulai. Lho wis malah mulai jegrong blenger kok. Aja ngomong-ngomong. Gak. Ngono aduk campur sari jange. Rahmat Wijaya. Mari ngono dipakani sego bungkusan. Ayo tak terus nang gone iku. Wis ora usah, tidak usah. Pasar Balung Panggang lek jam 3 wis rame. Ayo. Alah bah rame, bah gak rame. Ora urusan. Tunggu kene. Ah, ngene iki. Sik Cak. Sampeyan mang kumat ayo apa sih? Kumat. Digelek kaya wong lanang. Nggo masaenae dhewe. Tabok munyeng kon. Loh. Sik aku saenake dhewe lapo? Wayahe masak aku ya masak. Wayahe brai ya brai. Wayahe nang pasar ya nang pasar. Sik. Wong brai nek wong lanang gak ndok omah kok aja brai. Kok nek wong lanang gak ndok omah brai ayo. Braine tanggamu takon. Mbok. Sari manis, kurang manis. Aku tak bakas iki lho jam piro? Bar sapiro. Iki jelas iki. Sik ta, Cak. Le. Ngene lho. Sampeyan biasa kan senengane wedang gula. Ya? Cak, sampeyan biasa kan seneng wedang gula. Ora wedang guloan gak. Gulane teh, tak tuku gula sik. Teh gak enek. Tak Ora tetean. lho, tak tukokno gula. Ora iso, aja kane gula aku saiki ya gak ngombe teh. Ya gak tuku gula ya ora nggo wedang. Aku saiki ketir jange. Ngetir apa e? Yo, sari manis, kurang manis tambahi ngetur. Cak, iki mangan dikandani Pak RT. Pak RT ngomong jarine ngene, Bu Taji, mengke Pak Taji kan ngewangi jaga nggih ten pos kampling. Mengke lek mboten saged wakil jenengan sampean gak iso wakil aku. Ya cak ya aku tak kasih. Ayo, jalan. Tunggu kene, tak takoni. Tapi rabal. Padha.
Awakmu kok ujug-ujug nggawa sewek. Ini untuk apa? Ini, iki makan mari tak umbah. Iya toh? Mari tak umbah, gorong tak lempet. Lho, ini lho. Dilempet, dibuka. Lho. Meru kelekmu mubal-mubal. Hah? Apa? Lah apa? Jelas iki. Alah, bener saricut. Omongmu itu lho, suwi-suwi kok gak kena kopeng seji. Bener saricut. Dadi jare saritir. Oh, gor saritir meneh tak saritir dhewe. Oh, man. Lah apa? Ini sayang. Awakmu nggawa sewek. Lho alah, iki mang aku katene pesen sego. Oh, iya, sego kono ya. Ya, kono tuh metu gefeng. Aku mau pesen sego pecel lali gorong tak jopo. Alah, meneh tak tukono sego bungkus. Nggo. Arek kok wangel sih kandarane. Arek iki. Bojone arek iki. Nomor piro? Papa. Ini. Iki mang aku krungu kabar gembira. Wah, asik. Apa iku, Cak? Apa Cak? Awakmu kon turu bale. Ngono. Nek taru bale aku sing ndingke. Loh, lah ya wes, mlebu aku tak turu balik. Kene iki, aki sayang. Kene aku tak turu kene ya. Ya, turu kono. Ya aku turu kene. Aku sing ndingke. Kene ya. Heeh. Iki bantale. Iki bantale. Ah. Terus aku turu. Turu dikemuli ngono. Dikemuli. Ah. Japi aku sing ndingke sih. Ya. Ah. Japi. Terus aku sing ndingke. Lah apa sih, Cak? Ambekan lho gorong waya mulai kok mulai ae. Kaya mulai piye? Aku iki kangen. Kangen terus. Lho lah piye apa bojone? Ibal. Gawan nyengkre kono. Menungso iki. Wong kok lho nyengkre rumah samu kresek ta. Hah? Lah apa sih? Ki. Wis ora iki sewek. Lah apa? Ki. Haene. We. Sampeyan ngerti saya pirang-pirang dina iki kan hawane panas. Aku ongkep, dadi aku siap-siap nggih daster ngono lho, Cak. Ongkep. Kurang kon tak tukono kipas angin puting beliung. Modal apa jare Iqbal? Lho modal apa ya puting beliung kon katut mujik. Turu omah. Ayo nang ndi? Kon kok turu omah? Omah ndi? Iki lho panggonge lho drop digo. Lho. Omah ndi rene omah kok. Ngene. Ayo. Iya. Kok iso? Turu omah. Oh, gak kok. Yo gak piye kon iku? Sing mlebu omah iki mang dhisik aku. Awakmu keri. Lah iya kari ku lho karep, sing dhisik nduk mburi. Gah. Aku nduk kene. Kon iki Wis kandhane ongkep-ongkep nyocot ae wong lanang ngene ku biasa cangkeme peke. lho gasan wani kon. Lho, apa mesti tak wedeni Ji? Hah? Apamu tak wedeni Ji? Aku wedi. Lah kon wedi apa kon gak ning jero? Wedi aku. Wedi apa? Ketibanan gunung. Ayo. Mo. Lho. Oh, kene Cak yo, tak pijeti yo Cak, tak pijeti. Rayu. Sayang, kene sayang. Rayu. Tak pijeti sayang. Alah. Kene sayang. Alah. Ambek turu sayang. Alah. Alah, turu sayang. Ojo kodon. Ojo kodon. Sawake dibuka blak. Itoto ngetire. Jeblono turu. Tak pijeti. Wena turu. Kabur ae. Sopo iku? Nek wong turu ku meneng ae aja alpateka. Aku ya takut. Turu Cak. Kene tak
tak pejeti sayang. Meneh nang budal golek dhuwit sayang. Kok jaluk. Engko tak kei sayang. Enggak aku njotir ya. Ojo rame-rame. Awas lo koyo bingko lo. Lo. Ci awas ci ditinggal, Jeng. Ojo nocot ae. Ditinggal, Jeng. Nang. Ditinggal. Awas ayo koyo gini ketok lo. Ayo. Cek. Awas. Cek, koyo ketok ayo. Kate nanti kon. Kate iku. Kora-kora. Kora-kora apa? Ya dikorai. Dikorai. Iya. Apane korai? Iku mangkok. Iku mang. Iya. Warung dibuka. Iya. Blak. Iya. Langsung ketir. Iya. Langsung ae, Pak. Tirit langsung ae lagi. Meneng abal. Korong iki. Napa nyawang-nyawang? Culek matamu kapok kok. Kok kering ngono, Pak? Bojone iki. Napa? Aja kasar. Loh, Ayo basahnya ngadel piye, Ji? Apa aku tak medeni kowe? Ayo serubun. Arek angele. arek. Kandhanane. Bojo kandhanane angele. Gregeten tak racun bongkok kon. Hah? Lah karepku tak ijolne pasar sapi kok. Kalau pelire moto. Ayo. Mere nanti. Turun apa? Cak, nduk jero iku lho akeh lamuke. Alah. Ya wis gak apa-apa aku tak tuku obat lamuk sik. Wis tak tukono obat kamu 16. Merek apa jare iki? Hah? Merek apa? Merek celurit. Bangane bluker-blukere. Awas. Ya aku jero. Sandale ku. Napa? Gak kene. Wis adole gak oleh. Gak oleh. Kuatir men. Cicai. Oh, kok kuatir piti-pitian ya, Teman. Lho, gak urip piye? Mbok. Arek iki kok. Cak, lampune nduk kamar iku peteng, Cak. Lampune nduk kamar peteng. Engko tak tukokne jesel. Lucu lah. Karo pelirike moto. Auto apa kon? Ongkon. Ya tak gepeng sak bene dadakno kate ngentekno bekakasku. Tenono kon, Peng. Karena bekakasku kerowok blek awakmu. Tenono, Peng kon. Aku kepengin buktekno. Ya. Oke. Meneh tak setari pelem. Monggo. Tanana, piye buktine iki arek iki? Sandale. Iya.
Aduh. Kamu gak wis cepak sayang. Aduh. Loh? Kok tempal? Bubuwe. Dir. Iya. Loh? Kok akeh rambute? Gak apa-apa. Lah. Kok ana pistole? Tangane paling. Dir. Iya. Aduh sayang. Dir. Ya. Langsung. Wayai. Dir. Iya. Sayangku. Ya. Kon sak bene tak dadakno. Ijek makan pendidikan, ijek ngelak sekolahan, kok dadak ngate ngetung bojoku. Kowe entek ta? Enggak. Ji, aja nyalano gepeng. Wah, yo salah kok. Bojomu dhisik takonono. Kok duwe perbuatan ngene karepe ku ya apa? Apa? Ngomong. Kon iki semayan karo gepeng iki karepmu piye? Ngene lho Cak ya. Aku sebenarnya ambek gepeng iki gak ono hubungan apa-apa. Banyak kate ketir ngetur. Anjene tak sengaja ngono. Ngomong ngono nduk ngarepe kanca-kanca sampean. Botoku iki kepengin nyadarno sampean, Cak. Sampeyan wis kadung nyambut gawe, gak eling bojo. Elingmu mek ngekeki dhuwit terus. Nafkah batin, Cak, aku perlu. Walah, dadi awakmu perlu nafkah batin. Lah nafkah batin ya ayo tah nek ngono. Wis ngerti akon karepe. Iya, wis. Aja dibaleni meneh, nyambut gawe nek wayahe mulih ngono, Ji. Heeh. Bojomu njaluk nafkah batin. Nafkah batin. Wis paham ya? Paham. Ayo, Peng. Ayo nang desa Sepat. Bengi iki wong Sepat nanggap Ludruk Budi Wijaya, hajate sedekah desa karo Agustusan. Bengi iki gawe lakon apik, digawekno lakon Jeritan Hati Seorang Ibu. Bersama Ludruk Budi Wijaya.